Wilujeng pepanggian wonten ing cariyos basa Jawi. Mugi-mugi kahananipun Bapak Ibu lan sedulur-sedulur katresnan tansah sehat-sehat kemawon nggih. Wah, mboten kraos sampun nyaketin pungkasaning taun 2023. Mugi-mugi sedaya pangajap lan donga utawi pangarep-arep wonten ing taun enggal 2023 dipun jabahi lan dipangestoni dening Gusti ingkang Maha Agung. Wonten ing dalu menika kula badhe ngaturaken cariyos anggitanipun Tati Purwa kapetik saking Joko Lodang nomor 30. Kados pundi lelampahipun, sumangga sugeng midhangetaken. Dunyo goib iku ono senajan ora kasat moto. Kahanan nyoto kang bakal penulis babar ki iki dudu ngoyo woro nanging pancen dialami dening Le Inem. Orang ngira babar pisan yen Le Inem kang wis rondo duwe anak loro lanang wadon sebut wae jenenge Itok lan Iin kuwi telung sasi tekan wektu iki padatane malik 180 derajat. Biyen mula pancen ora duwe turunan loro owah pikiran nanging senajan Le Inem kuwi sregep sapa masjid subuhan, salat maghrib lan isya mesti jemaah ana masjid, nyotone bisa diganggu bangsa alus. Kaya ngono mau, kahanan kang dialami dening wong kang sregep ngaji, salat, dadi yen makhluk gaib iku pengen mapan ana ragane wong, bisa wae manggon ana wong sing disenengi. Contone, tekan saiki Le Inem isih kanggonan perawan ayu kang emoh ngalih saka ragane, malah wis ora kurang-kurang anake lan sedulure padha ngupaya supaya Le Inem bali kaya wingi uni. Kabeh wong pinter kang ditekani lan dijaluki tulung supaya ngusir makhluk gaib kang ana ragane Le Inem kandha yen kuwi prawan ayu kang mapan ana sikile. Pantes wae saben dina Le Inem ora duwe kesel, mung tansah mlaku ngubengi omah lan sawah. Ito anake lanang nganti kami gilanen yen dicedhai ibune, jalaran tansah kepingin nyanding lan omong kang ora ana tonjone, ngalor ngidul ora genah. Anehe, yen ana wong ngandhakake jeneng Ito, ibune mesti nesu lan nglabrak sapa wae kang nyebut jenenge anak lanang. Le Inem pancen wis malih sakabeh. Paripolahe lan nyandang menganggone wis ora gelem diopeni dening keluargane. Dadi wis agelemi dhewe lan ora gelem nampa apa wae senajan kuwi saka anake wadon kang aran Iin. Nanging suwalike yen Itok kang ora katon glibete semenit wae, wis nangis ngingking kaya bayi ditinggal biyunge. Waktu penulis ketemu karo salah siji keluargane kang mapan ana Sleman sisih lor, ngendikaake yen satemene wis ora kurang-kurang anggone golekake tombo kanggo ibune Itok. Nanging pancen sing mapan ana ragane mau seneng tenan karo Itok, mula dheweke pengin tetep ana kono. Critane, prawan ayu kang mapan ana ragane Le Inem kuwi gandrung banget marang Itok. Dadi ya wis angel tenan ilange. Kondoni sedulure mau menehi keterangan marang penulis supaya luwih cetha.
Itok kuwi wis makaryo, dadi ora saben wektu ana ngomah. Nanging yen itok ora ana, ibune bingung mlayu ngalor ngidul goleki. Yen mung cukup mlayu wae ora sepiro mesakake. Lek inem kuwi yen wis goleki itok lan ora ketemu, mesti nangis ngrintih memelas sinambi ngundang jenenge itok. Suara kang metu dudu swarane Lek inem, nanging swarane kenyo mau. Mas Ito, geneo sampe yang tega ninggal lagi aku. Suara mengkono mau ora mung awan wae, nanging tengah wengi wektu wong kiwa tengene padha angler turu tansah ngingking kaya kinjeng tangis. Saiki keluarga Nili inem wis pasrah marang opo kang diadepi. Muga-muga Gusti paring pepadang lan paring tombo marang panandang kang disandang Li inem. Makhluk halus iku bisa dijak rembukan, yen wis titiwancine mesti Gusti paring usodo. Sedulur lan tonggo teparo opo dini keluargane saiki percaya yen satemene makhluk goib iku ono senajan ora bisa kasat netro. Lan kabeh coro wis ditindakake kanggo ngupaya bisane bali kaya wingi uni lorone kang aneh ing rogone Li inem. Nanging menungso mono mung wajib ikhtiar, dene kasil orane wutuh ono astone Gusti kang Maha Agung. Kaya ngono mau kahanan goib kang dialami dening Li inem kang tekan wektu iki isih durung bisa waras bali normal kaya biyen. Sumangga para maos anggone nampa wacan kahanan kang dialami sedulur inem kang pancen nyata dudure kaya saiki. So